Mbah, Mbah Joyo. Mbah. Dek pingkan. Enten apa, Mas? Goleki Mbah Joyo, Mbah Joyo nenten. Bae lagi ngasah ilmu neng taman, Mas. Ya wis tak susule. Dadah Dek pingkan. Wuhu. Mas, ngerti Mbah Joyo, Mas? Kono lho mau. Rono? Heeh. Oh nggih, suwun nggih. Heeh. Kok ditenono tak kandhake Mbah Joyo. Syukur. Demi bisnis apapun harus kulalui. Aduh, Mbah Joyo. Aduh. Piye le enek apa? Demit ngendi sing mbok kon ngusir? Aduh, Mbah. Ora demit, Mbah. Aku arep enek perlu iki, Mbah. Oke, perlu apa? Ngeten, Mbah. Kula ajeng buka cabang iki, Mbah. Kula nyuwun pagerane, Mbah. Oh alah, tak kira ngusir demit. Jebule urusan weteng to. Nggih, Mbah, leres. Ngene le, buka cabang ora gacep buka. Syaratnya ya kudu duwe SOP, sistem sing jelas, SDM sing kuat, karo tim marketing. Ora pageran ngono kuwi. Tapi yo kudu enek pagerane, Mbah, ben ora enek sing ngrusoi. Oh ngeyel kandhenane. Aduh to, Mbah, ampun to, Mbah. Mbah. Njaluk karo mbae, njaluk karo sing kuwasa no. Ning Al-Qur'an kae lho ana dalile. Iya kana butuh, wa iya kana stain. Datang panjenengan ya Allah kula nyembah, lan datang panjenengan ya Allah kula nyuwun pitulungan. Lah monggo le. Nggih, Mbah, kula tetep jalanke sing jenengan gedikake. Tapi aku yo tetep njaluk pagerane, Mbah. Ya wis, gandeng kowe maksa, tak kei montrone bae. Dolananmu apik meno, Mbah. Tak dusik ya karo gunaku. Wih, Kula celintisan ae iki le. ya nggih, Mbah, nggih, Mbah. Ya wis le. Nggih, Mbah. Ndek iki tak kei wajan, iki Nggih. tak kei gaman sotil karo irus kok ngene bae. Iki Nggih. nggo buka cabang ya le ya. Nggih. Karo tak kei mantra, aja lali dilafalke. Nggih. Oke? Nggih, Mbah. Kul cikul bangawuk-awuk selendang mati kupluk abang awuk-awuk esek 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 esek. Nah, Ampun, Mbah. wis. Pripun, Mbah? Aja lali utange. Ndek iki ramboke binat nak bae nak ya. Nggih, nggih, Mbah, gampil lho. Engko nek wis buka cabang tak ijoli, Mbah, tak balekke. Oke. Nggih. Wih, sakti tenan iki. Mbah Joyo ke piye ya? Mosok montro enek esek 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 esek. Wah, manut teh timbang kepethik.